Pak Jokowi tukang kayu bisa jadi presiden, ya sudah, apa lapan ribut wae. Ijazah palsu, apa ijazah kok takono saiki kok gak biyen. Wong wis rampung kok takono ijazah palsu, golek perkara ae. Lha iki penggawean luwe. Wong wis rampung. Nek kowe ngerti iku palsu takono ket biyen ket dadi wali kota. Takono ket biyen ket dadi gubernur Jawa, gubernur Jakarta. Kitakono sadurunge dadi presiden. Palsu tidak palsu bukan urusan presiden, urusan KPU. Lah apa sampean ribut? Ayo, wani nek wis ra kuwasa. Pas isih kuwasa ora wani, dasar. Biyen sik dadi presiden gak wani, begitu saiki wis gak dadi presiden gayane kaya wani srapatek mutu blas. Ngono. Saiki Pak Prabowo takokno ijazahe nek wani. Ayo takokno. Ayo takokno. Engko nang wis Pak Prabowo wis ra ono terus mbok takokno. Pak Prabowo wis rampung lagi mbok takokno. Ngono. Kalau berani sekarang tanya ayo. Ijazahnya Pak Prabowo tanya. Ijazah Pak Jokowi baru sekarang ditanyakan. Dulu kenapa nggak kamu tanya? Wong anune ya jelas di penjara Nur Sugi karo Bambang Sopo itu. Ya di penjara 6 tahun. Artinya apa? Putusan sudah legal oleh negara. Wis rampung. Lu ngono. Mikir liyane. Kalau kamu pengen jadi presiden, ijazahmu aja palsu. Golek bolos sing akeh. Kamu bilang, ini oligarki. Kamu kalau pengen jadi golek oligarki sing nyangoni kowe. Aja alok-alok wong liya. Pengen dadi bupati, ya golek dhuwit. Ngono. Pak Wakil Bupati ra ndek dhuwit, ya golek bolos sing bolone ndek dhuwit. Ya dadi. Ya enggak lah. Mas Lindra di dhuwit, Pak Wakil ya dadi. Coba melu liyane sing ra di dhuwit ya kalah sampean. Lha wong ngerti, sesuk Pak Wo ngono, ming dadi Wakil Bupati. Golek bolos sing di dhuwit dadi. Lha ya ngene, nah mosok bupati kok kere yo saeman ya. Ngono, lha mulane Pak Deddy Mulyadi kendel wong dadi gubernur. Sampeyan pengen iso kendel ngono dadi ya gubernur.